Rongewu. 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 Dih, mana aku ingin kejene kaya ngangel temen tak kiane. Udah ngelangel. Parah ini pada empetan kel. Kacang lek. Rongewu. Yang kena anak yang si ngangel ke. Rongewu. Ini pas ngarep ya anak maning. Bismillahirrahmanirrahim. Nakih ben gampang. Rongewu. Rongewu. Ngewu rong. Rongewu. Rongewu. Iya. Yeah. Dadi. Dadi apa ora? Iya. Yeah. Ngopi-ngopi dhisik, ngopi. Nyong ngerti iya. Sampe penakir rong. Iya. Kemudian. Bener Mas, ki medan pada angel-angel ki sampe biasane apik ya. Iya. Ben kripirasi kowe anu ka. Totale. Totale ngon dhisik. Cempe ya. Cempe. Iya. Sayang wis nomor 105 apa ya? 105 setengah Mas. 105 iya. Setengah. Kuwi setengah ki men iki Mas. Setengah wingi sampean kelalen, wingi ngisi separo. Wong ngisi setengah apa pri? 1000 jare sampean 1000 panggon jajanan anak e, jare ten ora mari nyong ya ora komplit. Wingi ora nggon jajanan, tanya mari nyong 2000. Iya. Ki pan pri men? Ki ngono. Si Wormat, iya Wormat. Balik ya lo lebih lemang dina gitu. Yeah. Wormat, nyonya anak. Kok disit anak pak? Anak pak? Yang orang kenapa? Iya Mas Wormat. Peduling kan apa pun, lapor lo maring nyong. Nyong lapor, kita kan. Sama pihak kenal. Apa? Pihak berwajib bro. Pihak berwajib. Oh, iya. Iya, yang ngapuran kita ini penagih. Kayak pun tuh lah kau ngomong-ngomongin gitu. Nagih warganya sampean cingkit ditarik angel. Oke, mereka balikan anyar. Kita harus apik kan ngene pancen pendilunasi wis. Nek kok padune iki primen padune apa? Masalah iki wis sebelah tanggane. Jarene wis mek balik anyarane pan rono. Dadi wis suwe nemen bare ditelepon yang kanggo ngapa ditransfer ya ora. Nyoba yang ngampurane bukan kon-kon anak cecok-cecok yang ngampurane dhisik ya ta ya. Oh, iya, masalahane. Iya, kita wingi kok disuruh temenan kita. Anak kayane ya. Iya, balik gawe mobil nampung. Gawe mobil. Ya wis, wis. Wis. Suwun. Ya. Ya wis ke dudu ya parani coba beberapa barang-barang ya karena kan. Sampeyan sing ya enggak ditotok sampean dhisik apa ya? Ben metu. Nyangkut temen temburitan. Iya wis. Iya. Iya. Ya wis Mas, kapan ngisi pira? Nyong ngisi ke nggo 10 dina sisan ya. Iya, wis 10 dina. Nyong 10 dina lah menet terus apa sih? Remen ge bisa menet ora apa-apa, engko ngrasa menane bisa dilun. Dari menet ora apa-apa, engko ngopi-ngopi bareng poran. Pokoke yeah. Sementing kan hormat. Ya wis ke nyotak mari hormat dingin. Soale nggo mobil balik iki ya. Patang jalu. Kok karungan nemenan iya. Ya. Ya, entar ini bae ngono ya. Kayu ngen nyomi lu penasaran, Dean. Bukan gue remet pendapat apa karena ini aku jadinya melu kayak gue coba sih untuk melu ncah mana nasaran gak main kita ke temenanan rongewu rongewu assalamualaikum mat assalamualaikum sepi apa dong jeruk. Mat. Tarikan Mat, 2000 Mat. Jam macet bae ditarik. Ir balikan nanyar. Mat. Ki sandale komplit motore sanget masa wong laka. Lunas-lunas sanget ta. Berapa sing ngarep Mat? Tah, yen lunas-lunas ngene bener balik lagi bingung. Mat, meneng tagihan coba. Macet-macet bae. Nyuwis kesel wira-wiri meneng ora di-story terus. Sing ngene balik kuwi dino remetek ambora kae. Kira-kira cuk pendritil ya iki. Suasu. Gel penjaluk apa panan sih? Sing mburi. Mburi ana lawange kok mlayu. 2000 kaya ngangel temen, Mat. Simpen orot buka. Sing mburi sing arep, Mat. Pada gemerah. Assalamualaikum. Ya bingung mendingan buka pelah. Melas. Mat.
macet-macet beo. Nyuwun kesel terus. Arpek. Anjing Mas. Nengu mah Mas. Iya. Balik kapan? Ya, balik kandingan wingi. Ya, primen sih. Ya ana. Iyo tarikane. Kan jagong dingin. Iya. Angel paksa wis ki dingin kene jagong. Iya, iya. Ya, primen-primen. Iya. Nyuwun karo jahit ki, Pan. Ya wis ora apa-apa. Taruh di Lampung nake aja, ya, balik nanya. Ah, nyari yang dengan wingi. Iya, ngeranya ya biasanya si anget. Kayak nyong jaluk turun ya, nyong yang namanya wira-wira mana ya, bisa orang tahu ketemu, kayak mbak. Iya. Kayaknya nyong jaluk dilunasi. Iya, terus? Ya lunasi kayak nggak ripir lagi sih. Iya, terus? Iya. Nggak ripir ya. Kayak sebelah saya apik cempe, maning. Pengen kayak cempe setoran itu, nyong pengen kalau menyilih-nyilih maning ya bisa. Iya. Paling ngari 75 kamat. Wah, ngari semono beung gemerar gerong-gerong. Kan sama darene janji-janji gel. Iya, iya. Yang pan bayar emboran jang kok nyang dia duit toh. Sama janji-janji gel di telepon jaren jaluk nomor kene tak kirim dikene ora transfer. Ya juga tak gampang transfer. Gampang nyong pada bayar gawene iki. Laporan karo boser ah, mbok laporan angel aku jawonge langka. Ya ngari ngomong sing gampang aja sing angel-angel. Ya wis sampean pan jaluk angel-angel apa gampang-gampang iki. Ya jaluk sing gampang. Ya wis dislunasi bae wis mat mumpung ketemu sing balekane. Tapi nyong ora ndek duit lagi. Men. Iya, ya ora duit kon tak paken nyong. Caranya ben lunas, apa kok enggak apa ben lunas wis pan 75 apa ki? Ya karepe wis. Ki kapan Mas dilunasine wis? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam ya, Mas. Dih, Rika. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya ya, ini den mobil sih ya, mantep ya. Anong iya, nge. Iya. Sine mobil. Nek mobil iki tulisane makane. Aja gelem dibodohi temenan. Jaluk temenan kita. Utang gampang narik. Wis ora usah resik-resik iki, Men. Ora usah resik-resik. Wis enggak resik meneh kan nyon jaluk dilunasi, Mas. Dadi ben pada kepenak, kok kepenak sampeyan kepenak ya. Dadi ben nyong ora nggo sikil meneh terus wong langkat ora lolon ken. Wong e nyuyu ngerti wong e nang jero cuman umpetan, cuman ben digebrek ya angel ngonyong kesalahan. Ya iya mesti. Daripada kaya wis sampean balikan nanya rusin den mobil ya pasti kan duite luwe akeh. Iya, temenan kita. Padahal ngomong lunasi semuanya masa orang bisa. Iya, iya. Nyong jaluk tulung wis dilunasi saya iki wis. Nyong ngampurane, nyong balik orang gawe duit. Balik orang gawe duit tapi iya. Bisa inden. Ya kowe tah karepe nyong. Ya masa semuanya lah kan duit. Li kapan janji ki Pak? Aja janji-janji wis. Ya wis ngono bae. Dilek ben selesai. Ngono bae. Iya. Angger sikirane nyong meneng lunas keprimen carane. Kepenak kemean. Anak apa mana? Waduh. Anak ya kayak ngonong. Gien. Cerita nih. Karena ramen kayak dengan orang yang ada lapor lapor sih berwajib kia berwajib. Jangan pura nete. Ngomong rt. Utang orang bayar bayar. Kayak apa mana? Orang te te karena kayak te. Kayak masalah rongeng bute. Bisa rongeng bute. Kayak penjara di sini deh orang lunas lunas. Kayak ngonong. Primen primen. Aja ribut aja ribut. Orang te. Orang temenan. Orang temenan. Aja ngisi ngisinya berwajib kia. Ben timen sih teh. Yo dari kandha ke primeran sampe nang ngai teh. Sampe jagong teh. Kudu lapor. Jagong teh. Iya iya. Yang wis lapor. Jagong dingin teh ngene teh. Tengah wis di tengah. Pimen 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 nggih pimen. Ki ngonong. Ki ngomong pengen crot. Ki kan utang wis suwe tetep ki ora lunas-lunas. Di telepon jare empat di transfer. Seminggu tok enteni lah ka transferan lah ka telepon. Ono telepon ditanget kadang ora ngomongnya. Ngomongnya jare nang Jakarta niki nang omah. Ya. Kan ora bener. Janjine primen kene janjine. Janjine ya jare pan kelunasi ngono balik. Ya kaya kowe bener. Temenan. Temenan. Ya. Lunas yo. Ya tapi ana syaratte. Nyong tak menyong kan ora duwe duit, nyong jaluk solusi. Solusine primen kok primen carane meneh utange nyong lunas kaya kowe. Ya sampean anger pengen lunas apik-apikan aku ya bombong ketemu lunas sama nyilih maning gong lunasi aku nyilih iya nyong nyilih ono nyilih maning nyilih lunasi iya tak nyilih nyong nyilih dingin iya satu iya datang ora kurangi sepiran deh sekiyoku engkau deset iya kurang tapi 75 iya kurang ya kan nyilih dingin nyilih membayar lunas iya kurangnya 75 tapi nyilih 100 gong lunasi kan 75 cekle iya 100 ya 100 sampe diutang aku 75 iya bayar loh bayar ben lunas lunas berarti jauh loh jujur loh
Yalah, sing jujur bingung. Yalah, kak bonus. Jaring dari pitung puluh lima. Utang satu. Paling nama neng, paling nama neng. Satu. Ya. Belum nyaur pitung puluh. Pitung puluh lima. Bayar. Jauh. Ya lunas. Utang satu. Ya. Nyaur. Pitung puluh lima. Ya. Jauh selawe. Lunas ya. Sing selawe kan tenor. Tenor waktu nyong laki-laki meneng bayar. Wis lunas-lunasnya wis ora kanggo bensin. Wis go bensin teh meneng. Ya wis nyong lunas utange. Tapi utange dari 75 maning. Nyong lunas utange. Oh iya bener. Ya kene sing utang selawe. Nek utang selawe ben nyong melas bensin wis. Ya wis. Wis arek kon wis clear ya kowe. Ya wis. Lakan utang wis ya. Wis siap. Wis selesai ya. Teh. Suwun ya. Iya, matur suwun. Ya wis, suwunnya teh kita dadi ngono sampean. Ya wis, kene sudah tapi ora sah ya. Sah, wis ora diutang. Ora diutang karo sampean. Ya wis, oke. Wis ora kirane wis. Ya ora nyupani ki maring kancane. Mungkin nambah utang kok. Genger nyong. Ya bukan kan utang maning wis kira sekian ora utang miki satu. Lunas, rewel. Takoni bae lunas. Lunas. Ah, wis mana balik? Wis ana duit tak. Wis mana balik wis? Ya wis. Genger nyong ora ini sampean. Sembo. Iya, wis mana? Rongewu.